Ya Mbak Nila. Nggih, dipun. Ketake luwih jembar nang ngisor ketake lho. Nggih, nggih. Nang ngadep. Heeh, ya. Oke. Nanti kuwak ngono lak kowe. Diuncal kaya sampah. Wale go sindek ngene iki lho, penak bantingane. Heeh. Ayo, lek engko bengi lek ra anyang-anyangen mbuh lho. Ya ra iso, wis tak buntet kok. Ya opo. Sing tukang anyang-anyangen wis tak buntet, wis ra bakal anyang-anyangan. Lah kowe nek lara ngeluno sing lara apamu? Sirah. Nek anyang-anyangan sing lara ndi? Jempolan. Lah kok iso? Lah wong anyang-anyang kan jempolan taruh di karet kae. Oh ya ratuman ya. Kae nek pas kuine ya. Rambembeng. Yo. Iya. Kapan? Pak Lurah. Lah lah. Kula wau keng dhuwur. Ya bojoku kok. Kowe iki bojoku kok dadakan wong liya ki nyapa takut iki ngene iku. Dadi manten kok iso. Apik ta? Suarane nek ngene apik ya. Kaya apa? Kaya sepuh bob. Ora apa-apa. Ora ra, ayu-ayu panggan. Heeh. Golek penggemar apa piye? Saban bengi. Nyuwun dipun jegleng lho Mas. Pandhat caking panjenengan sinten Gus? Sampeyan riyen. Oh kula riyen, mboten kang sepuh. Oh iya sing tuwek lurute sing tuwek. Oh iya. Kula mungkin ndak disikerso. Ingkang sepuh riyen. Apa sik sampeyan? Ki mbak afan. Basa mbak cekel terus kowe madhep nang aku. Ambune iso solar tok. Padu karo bojone. Ya. Penak iki ya jeleng terus aku tak ngalah. Dengaran sama nek jembleng kok penak iki mengapa Mas? Warga aku baru ngombe jamu. Oh iya. Ngerti jamuku? Apa? Apa? Jamuku jenis sorengat. Kok iso? Apa kuwi? Sore diombe isuk jengat kita. Oh iya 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 iya. Lek jamu ngat terus enak ras? Gak enak. Gak enak ya? Itu berbahaya. Yen memajang menganggap malah kaya pedhe tarping memik ning sapine. Sisio malah gila. Lah kowe malah kaya pedhe tarp nyusu to kowe. Ngono. Wedok barang kowe yo menjaga kewanitaan. Lu tak jaga lho Mas kewanitaan. Yo nek ora mbok sedakone ngono kuwi. Ora. Jenur kuning, jenur kuning, jenur kuning, jenur. Sewu Bapak Ibu, cinten ingkang badhe mundhut ketek wedok kali ketek lanang monggo. Monggo ajeng. Mumbang sing nyoting suwen nang ira mu. Cok nyoting melu guyu diinceng ketatap mripate ngene. Aduh. Ora krasa. Piye? Piye? Yo yo ilah ya illallah. Aku enggak ngatasi aku. Pak Kangko, apa? Pengen numpak ora, Pak? Kangko piyai luhur kok ditawani garwane ayune sak dunya. Sing malah memancing. Sing mikir ki malah Pak Lurah. Lah napa? Heeh, aku mbayar ora iso numpaki ngono. Lah numpaki monggo Pak. Hei.
ora kok terus mbok towak-tawak ning ngono kuwi. Lah kowe musuh Balora nek kruwoyok briklir wong mentul ora bosok kowe. Iso wong wedok iki ibu-ibu kae sing lenggah ya menggalih, sing Mbah-mbah Uti ya menggalih, yen Piyai Putri iki ya kelembutan. Kelemahan dalam jiwa wanita itu harus dijaga. Ora kok terus brah-breh kaya ngono kuwi. Lah aku tampil apa adanya ngene iki lho, Mas. Ya adanya-adanya, tapi kan aurat itu harus kita tutup. Mergo Jombang iki ya akeh pesantren, ya akeh pondok, sing lenggah iki alim ulama ya mesti ana sing mirsani. Lah iki aku ya wis tak tutup kabeh. Ya mbok tutup nek mbok gusar geser ning ngono kuwi lak mempengaruhi. Gak pareng, aja pitok sing mbok wae aku ya meri. Tak clentik ngene wing kok iso. Sampeyan yo melek ta, Mas? Ah, melek karo bojoku dhewe. Oh iya. Ngono. Dia takut. Oh, tak diklengi. Wis. Kembang wae. Cilat toh. Mas, Duh. Mas, aja ngono kuwi toh. Iki bocah iki gawan kecilik latah. Mangsamu. Mas, iki domong iki nyambut gawe ragian Senin to. Ngawur ae. Kesel aku. Nah, ngono lho. Terus ini lah dingin. Wah, eleng aku, Mas Dik. Napa? Eleng aku. Kowe sing wis ngerti slaten-slatenane. Bojoku wis 100 tahun ya iki. Aku lagi eling dina iki. Ceklane kok main baiknya dipek. Terus? Dadi nek wis krungu gamelan tung-tung dhewe ngono aneh. Ngawur rek guan. Wah, ngawur rek. Lah nek grenjel ya kuwi lho Mas, grenjel, pokoke grenjel. Grenjel sak jempolan. Kowe iki ngene iki aja mbok cekel. Lah ngene iki malah kena ora ginyambut. Ya ora ngerti yo. Lah kok neng aku to Mas? Iki manete enek. Kok neng aku iki? Lah iki tak cekel ngene tok urung anu titip dulu ya, Nduk. Wis kok. Pancen wis bojo satu satu. Lah, piye iki ya? Atas ono tuh aku nek lho. Ketoke ya sehati karo kowe aja mbok gowo mangsamu. Lah. Wis kena tang gender. Iso obah iki. Eh. Cuman Mas mesake yang gender supaya ngingkulek ngono terus. Wan gantuk ngusura yayaan. Wan ada kono. Wan ana. Enggak, Wan. Tok, wablok lho iki lho. Napa to Mas? Iki lho cuma. Perglo bo ado. Anu aja guyon Mas. Ati-ati lho aja digoek ning aja aja. Ana buri kono. Gua buri. Gua sing ado. Ono gua ado kono. Yo. Ono. Nah. Wis nek aja mbok jikok ritek. Aja mbok jikok ritek. Dik. Pas wis bene ngono ae malah rapungku landang meteng. Ora tak buteti ding. Ora. Pacito. Oh yo. Thank you.
ajar ini, yo, ya ampun, masalah pedetmu wis lahir. Iya. Delok ana nang apa wedok pakmu? Aduh, ndang nyekel pitik gek brokowan. Ya. Kebuntel kawah iki iso. Eh, pedete wis lahir. Ya ampun, delan wis tengel-tengel. Ayo gek brokowan pakmu, brokowan. Yo pedete gansar. Yo. Pedete iso ngadeg dhewe ya. Telung reno. Yo gansar. Abang arep putih. Eh, alhamdulillah pedete lanang ya. Aku pengen roh, lanang apa wedok? Ya? Tak rayane dhewe ya. Ora. Oh yo, jenenge wong iki nyambut gawe iki yo. Lah samplotan koyo ngene. Lah nyenengke piayu keh iki lho, mangsamu. Sedekah to, Mas. Iya. Sedekah kuwi ora rupa dhuwit to. Perasaan nyenengne wong akeh yo sedekah. Aja nganti kapundhut iso kusnul khotimah, lah seneng kowe. Apa? Ayo pra seneng kowe, kasuwargan kowe. Ngono. Amin. Panas udan janjine piye mas janjine piye tak ngesuk-ngesuk dulur-dulur sindok Jawa Timur bareng-bareng ambe cak duwi jok angkong bengi kindok desa Brotot esok enjing sore sonten ulong binjing bayaran pinten yuk cuminten penean klopo cekap senanten kitungan. Merangsang nadian wadon sarta ora sure omahan paling ulun apa setia terima kasih.
wa geblok ngono iki. Ijane sinden apa keret Harapan Jaya. Suwon, gale waktu suwon gale. Ya coba salahne. Ora salahne. Wong kasar ngene iki ya nek apike. Apik ngendi le? Lho, ngawur rek. Lah nek kowe nduwe bojo iki kasar, apa? Omahmu kobongan nek wong kasar malah seneng kowe. Ayo, Ndang. Kobongan dan disiram banyu. Ayo Ndang nyeluk branwir, mesti cekatan. Lho. Ya nek mbokulene pas kobongan nek pas nglairne. Piye? Wong lairne butuh lembut lho. Terus ayo nyebut asmaning Gusti, nyebut asmaning Pangeran, ambil nafas, kalem-kalem ngeden, brol. Lahir punang jabang bayi, alhamdulillah pinaringan selamat, mergo kalem-kalem nyenyuwun marang Gusti. Nek kasar, gak kaya bojomu. Piye? Ayo. Tangeten. Ketni. Kita ndase jebol dul. Bayi metu, lanang ndase. Yo dhewe-dhewe wong alusa ya ora kepenak kok. Boten moga ginaken ledak. Mari Mbak Isna diaturi jumeneng. Ya. Nggih. Cepet nelongso jamane jaman koso. Urip panjenengan kudune ra usah komen. Ati kudu nyambut gawe karo seneng. Ulat aja peteng yen klambi apa ngerti sawang neng awak mriyang bareng tak cedeki bocah iki terus ilang klambi ijo tak cedeki wis duwe bojo bareng tak ceceri bocah iki bingung tengah lungo aku iya no rambut yang dipasake jenenge apa kuwi ana rambut yang dipaksane jenenge rekmo rambut dawa penake digawe apa yen rambute dawa paling penak nggo susuh tumo lho kudu dijaga ora tau kramas tumotok coro barang kuwi ana gulu yang dipaksake jenenge apa iki ana gulu yang dipaksane jenenge jonggo ala jonggo iki penake nggih dahar sego yen jonggo iki nggo mangan poto mesti bongko ya pasang iso iki ana tangan yang dipasake jenenge apa iki ana tangan yang dipasake jenenge asto tangan tengen penak inggo muluk sego yen tangan kiwa paling apik nggo ngoplasi guwa lho apa kuwi? Sik, guwa apa? Ku delok pitik kan wis ngendhog poro ngono. Kok ya roh ilmu kuwi barang iki lho. Oh ya apa-apa wong hubungane karo telek kok. Iya iya. Utek-utek telek lah yo ngene iki. Bali kok kono neh ta iki, Pak. Lu wis bali roh lu kuwi kok iso. Nggih, Wilujeng Dalu, Mbak Limbo. Nggih, Wilujeng Dalu, Mbah Nuwun. Pak TikTok. Ya Mbak Isna. Selamat. Ayo selamat banget to. Ora enak alangan to? Kak. Tapi foto sehat. Alhamdulillah. Aung piye? Kapan metengnya? Wes loro ae kesel aku. Kok karo sampean ke yo wes. Tapi rene ndase. Kayak nolak isuk rek rau bingung. Masku ning ndi? Oh, lah kowe marai ra tau gandrung kok to. Kene karo Mbak Isna coba. Iya, kene. Wong yen lagi gandrung ra peduli mbledose gunung wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir nadyan ra duwe duwe direwangi kridat-kridit ajarene wis jodho apa-apa duweke wong loro iya ana carine ra ajoko sing disejo bakal teko ana carine rondo rono rene akeh sing godo ana carine prawan enake ra karuan prawan rondo padha wae sing penting ngene ambekane iya adat watu cilik jenenge krikil mas kangko kuwi keri
kowe ana sikil. Iya, watu pecak arane kricak, Mas. Kuwi ngono kri-kri yen dipidak. Klambi teles kena kringet, Mas Kangko. Kri-kri pis. Kandanya kang sekarang gadung Bye.
dumawur mangawur warahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya putula wara panjer teng warangga hesti nyuwang dwaja kang kekiter rekata ingkang dwaja dwaja layu sepit ing Antaraja Gatotkaca kalawan Antasena wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai eneng dawuhmu apa Pak Dino samangku negara ngamartana swasana peteng jalan nampa bebendu saka ing ngakarya jagat wujute prahara kang sarta cara-carane wong urip negara ngamarta kuwi nembe ketaman loro ngono ya Pak ya kowe kalawan aku kabeh kudu prihatin nyuwun marang purbaning Gusti samu barange kudu dipasrahke kalawan ing ngakarya jagat muga-muga dan bisa antuk pituduh boyo dalan ngendi kang tinempuh supaya negara ngamarta bisa waluya temah jati jati temah nirmala. Iya ngestokke dawuhmu Pak dina iki ana brahmana enom sing jenenge Begawan Sukmanggana sing sajake apa sing diomongke kuwi bener yen to kepengin negara ngamarta kuwi bisa pulih kaya wingi uni kudu bisa nindandani menta kang sarta morale para kawula kabeh klebu para pejabat ing negara dikanthi ndedonga marang Kang Maha Kawasa supaya bisa antuk pepadhang ya ngestokke dawuh reksanan keselamatane Begawan Sukmanggana kae para wadya bala ngamarta padha budhal njaga katentremaning praja aja nganti negara ngamarta sing ketaman pepeteng kaya ngene diobak-obak dening pakartine wong sing ora tanggung jawab. Ngestokke dawuhmu, Pak. Gabung dadi siji kelawan para wadya bala ngamarta dikuwati, dirosani kekuatan negara ngamarta. Sendika, Pak. Bendebere mengungkong soleng slompret terus nindih wadyawa sawega wa saduruh suruh om lepet hengkang bandera nenggoda wa siyoko arso lumare tetapi darmaning projo
Oh. Lotumingal
prang campo samyo medali lereta det wileting godo tanjwangkung mangun sang nidi bencang sangat cimijo aktinyo ngedali wos Sopoi, wani malang kadak menteng kelek pendirangan meripati kerot-kerot untune. Sopoi, tambuh marang aku, patih negur ngamarato, patih tambak ganggeng jenengku. Wong kaya kowe iki neng kene dadi patih, kowe neng negaraku rakanggo, wah neng kene dadi patih. Parat. Ojo delangap-delangap batu ngucap kuwi wadya bolo ngendi waningi det bumi ngamarto. Aku saka negara Tunjung Langkaban wadya balaning Gustiku Prabu Lingga Sugardha. Ya kene tumeka ning papan kene aku goleki buron laronku ora ana kidan menjangan milar. Dudu satu kewan nanging menungso pendito nom sing jenengi Begawan Sukmanggono. Suropati bakal ono kepentingan kelawan Sukmanggono. Iya nis ketemu kau Sukmanggono. Kerincung sikile jambak ramdak tugel gulune. Sembodo sing mok jongko. Iya nis bengkah dadane hilang nyawani tambak ganggeng. Wembelane karo Sukmanggono ki apane karo deke? Dudu sanak dudu kadang nek mati melu kelangan. Marat. Sukmanggono no pengayomane wong negara Ngamarta, wong jaban rangkah ora kena gepok singgol lawan sang Begawan Sukmanggono. Rawe, rawe rantas malang-malang butung, kowe nyimpang ngi wata wenengen dalan iki kanggo liwat golek Sukmanggono. Gelem bali opora. Bacut, bali. Bacut, bali. Bacut, kena bacut ndasmu tinggalen kene. Wah. Lah iki tek sangar men. Nek ngono kowe nantang karo aku. Yen kowe ora tak kena tak pringgake becik. Ing kene marganing patimu kopat kapitaya buntut kula tanpa angin. Keket jero kena rancangan kurang-kurang becane. Tanganku darat tiba dadamu wek mutah getih ilang nyawamu wek ut Yeah.
Di kono ayo tanding kono aku maju Pak Patih, tak ewangi Pak Patih. Sopo iki? Antasena. Antasena? Yo. Nom-noman Ngamarta. Anake Kanjeng Rama Werkudara. Parat. Ayo maju. Jebul dadamu kira tanganku. Tengen kuburan kiwa rumah sakit kuburan ora popo iki kuburan ae iki ya kuburan terus sing kiwa komplek oh iya. Baik.
Hebat, hebat. Hebat piye? Hei, hei, pikir. Iki lho. Wangi-wangan ya wani rumangsane. Hei, ojo pak anu ojo penak-penak, rayitno hati-hati. Wong Amarta saja sekti-sekti ora kena sanggo entek. Woi jan jabang bayi mak petunduk. Woi, iso ambles bumi barang. Woi, metu. Woi piye bicarane? Ayo. Wit hot mut buri siap golek musuh dhewe to kakang iki weh. Oh, males yo, males. Matane sori Kang, sori, sori, sori. Kancane dhewe ditugak. Bapak suruh kabranang geget wajo melintere gumbolo segawi ciling sabdo ing parat patih kunaga ngawiat wonten timbalan kang adawu sinuwun kena samangku ngemban tugas saka penemban Durna calon guruku nggoleki Pendhita nom sing jenenge Sukmanggana. Weh, wis saken dawuh. Wong Amarta sajake mbelani, kowe maju. Kowe patih kekuatan andalaku. Samong-somo sekepengkok ing panca baya bayane lambale jani. Mang minggir kula rampungne wong Amarta. Kudalen. Becan Negara Ngamarta ngiras mantes kelar jajan. Weh, ayo ae aku.
Ah!